jangan menjadi pengompor. Ojo dadi tukang ngompor. Makanya kenapa saya tiap kali pengajian dimanapun, ketika saya dititipi tema oleh salah satu panitia, neng tolong nanti disinggung masalah politik, neng tolong nanti disinggung masalah ini. Mohon maaf, setiap saya ngaji dimanapun, saya tidak pernah mau membahas masalah politik. Karena jamaah niku kathah. Nggih napa mboten? Dan itu bukan ranah saya. Bukan ranah saya. Kulo ngaji ten muslimatan. Kebetulan hari ini tanggal 10 November yang saya sampaikan. Ya tentang hari pahlawan. Kulo ngaji ten muslimatan. Asarane mulutan. Sing tak sampe no, ya mulutan. Paribasan arepe ono pilihan bupatian. Aku dikongkon ning make tolong disampaikan. No. Lebih baik jangan mengundang saya kalau saya disuruh berkampanye. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam walladzi amarana bi iqamati syi'aridinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله خير البرية لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد حضرة المكرمين para alim ulama para pak yai punyai para ustaz ustazah para habaib syarifah para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sangat kaula mulyakaken saha ingkang sangat kaula hormati. Dumateng pimpinan muslimat Kecamatan Poncokusumo ingkang kaula hormati. Dumateng sedaya pengurus muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Poncokusumo ingkang kaula hormati. Dumateng ketua fatayat beserta seluruh pengurus fatayat Nahdlatul Ulama Kecamatan Poncokusumo ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Camat saha Ibu rawuh nggih. Bapak Babinsa, Bapak Kapolsek, Ibu Kepala Desa beserta perangkatnya. Dumateng sedaya tokoh masyarakat desa Karang Nongko ingkang kawula hormati. Dumateng sederek-sederek ansor, banser, dewan sere wonten napa mboten? Mboten. IPNU, IPPNU, semuanya yang hadir pada pagi hari ini, siang hari ini ingkang kawula hormati. Ugi dumateng sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan yang tidak bisa saya sebut satu persatu, yang pasti yang hadir pada siang hari ini jamaah muslimat fatayat, jamaah tahlil tibaan, solawatan, narian, manakipan, torekotan, ketambahan jamaah karnapalan, jamaah berotan, jamaah napa malih sing dereng kok jamaah kiu-kiu iki apa sih, tukang son, tukang terep, tukang foto, tukang syuting, biodosinoman, tukang parkir, tukang sadean, sedoyo ingkang kawula hormati.
nggih. Mboten napa-napa didoakan sedaya mboten napa-napa. Nggih. Sak salone pisan mboten napa-napa. Lejere ngeteng-ngetengi. Nggih menawi saged cagake pisan dironcot ya ora apa-apa. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kirang Pak pagere pisan didongkel. Sing mereka mboten ketutupan sound system. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insyaallah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat wal afiyah. Amin Allahumma. Amin. Salatullah wa salamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing siang menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada siang hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat donya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin. Umure panjang barokah. Dijauhkan dari balak dan musibah. Anak putune soleh-solehah. Rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah. Lek turah malih kenging damel nambahin dandani omah. Lek turah malih kenging damel tumbas sepedah lan motor sing mewah. Lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing bengah-bengah. Lek turah malih kenging damel sarang-sarang bidal ziarah dateng Mekah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wekdal dipun pundhut kalian Gusti Allah mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah, Bu. Niki sampun jam 11:30. Panjenengan wau nyampe mriki jam pinten? Jam 9. Ada yang jam 8. Ada yang jam 6 ngewangi. Noto kloso. Alhamdulillah, ngantos sak mangke berarti dari jam 8 sampai jam 11:30 ini berapa jam sudah panjenengan di sini? Setengah hari. Kok ngitung jam lah, kok ngitung dino. Sampun 3:30, meh petang jam sampean wonten mriki. Lah nggih to? Kemeng napa mboten? Kemeng. Jarem napa mboten? Jarem. Kesel napa mboten? Kesel. Yo ngene iki ancane pengajian. Jajal gedruk pindho teko jam 8 nganti jam 2. Ora krasa. Nggih napa mboten? Tapi bedane kemenge panjenengan ten mriki dicatet ganjaran kalih Gusti Allah. Amin. Kesele panjenengan ten mriki diganti kebahagiaan besok di akhirat. Amin. Lah lek gedruk pindho sik oleh kesel. Si oleh jarem, oleh kemeng, duit entek, gawe nyawer. Nggih napa mboten? Lah ngeten iki padha-padha ngetokne duit kan ya panjenengan ngetokne duit tapi kan ya bakale kan dijoli kalih Gusti Allah. Panjenengan sing metu duite kula sing alhamdulillah. Alhamdulillah. Monggo-monggo pados panggon rumiyin. Nggih. Dipun cepakaken rumiyin panggonipun kuwatos panjenengan kudanan. Mangke lek panjenengan kudanan tepak celaan eman. Mundak ndleder celake. Lek mirsani kancane mundak kaya kuntilanak. Ayo.
Moga kali diwiwiti kalian mau salawat sareng-sareng nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورقا صلي على محمد. Selamatan sarang-sarang monggo ingkang semangat. رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام. سارن يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلوا على النبي محمد. قلب بالحق تعلق وبغارح رأى تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلوا على النبي محمد. Alhamdulillah Bapak Ibu yang kang kula hormati sak mangke monggo ngaos sareng-sareng. Pada hari ini tanggal 10 November bertepatan dengan hari pahlawan. Tanggal 10 November menika bukan hanya tanggal tapi napa? Semangat juang yang harus kita kenang. Terus napa mboten? Semangat juang yang harus kita kenang. Nuwun sewu, menawi pahlawan kala rumiyin, Bapak Ibu, berjuangnya mboten namung sekuat tenaga, tapi jiwa raga sedaya dikerahkan. Gimana pembahasan? Berjuang sekuat tenaga, jiwa raga dikerahkan, donga. Niku pahlawan kala rumiyin, dan kita harus bisa menjadi generasi penerus perjuangan bangsa, generasi penerus perjuangan ulama ingkang cerdas, sae dan bijak. Setuju napa mboten? Lajeng para rawuh sing diarani pahlawan masa kini niku dos pundi? Pahlawan masa kini inggih menika mereka yang mau berbuat baik. Orang yang mau berbuat baik
Niku pantas jadi generasi penerus perjuangannya para pahlawan zaman dulu. Kinten-kinten kita sedoyo. Purun lampai kesainan napa mboten. Jelas kabeh wong kepengin dadi wong sing sae. Sampun jelas menawi tiang ingkang sae, insya Allah juga dikumpulkan dengan orang-orang yang baik. Gitu? Nah, dadi awake dhewe menika tergantung lumpuke. Lan lumpuk karo wong apik insya Allah keseret dadi wong apik. Wong sing apik panggonane surga. Surga kuwi panggonane wong sing apik. Mula lek kepingin mlebu surga, ayo padha dadi wong sing apik. Lek kepingin dadi wong sing apik, ya ayo dadi pahlawan yang baik. Pahlawan kalau rumian, ingkang kula aturaken kalau wau dos pundi? Hah? Perang. Jawabane singkat, padat jelas. Pahlawan kalau rumian dos pundi? Perang. Masya Allah, pahlawan kalau rumian berjuangnya sekuat tenaga. Ya, perang. Pikiran sembarang dikerah nih, gitu. Lek awake dhewe sakniki wis ra usah perang. Awake saiki ra usah perang. Nanging kita harus bisa menjadi generasi penerus. Generasi penerus ingkang pundi? Generasi penerus ingkang sae. Generasi penerus ingkang bijaksana. Generasi penerus ingkang adil. Mencontoh siapa? Mencontoh Kanjeng Nabi Muhammad. Ning napa ose napa-napa kok kudu mencontoh Kanjeng Nabi Muhammad? Karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad menika didamel contoh-contoh sinten? Contoh kita sedaya umat Islam sealam dunia. Maturé Gusti Allah, yen kowe kepingin dadi wong sing apik, yen kowe kepingin dadi wong sing bener, nyoh iki lo tak cepaki contone. Sapa contone? Contone ya kuwi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Mula asline dadi menungso niki ora usah repot-repot, ora usah bingung-bingung. Yen kepingin dadi wong sing apik, yen kepingin dadi wong sing sae, contone sampun nyepak inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Napa ning Siska kok kudu Kanjeng Nabi Muhammad? Padahal para Kanjeng Nabi menika kan kathah. Nuwun sewu, Bu. Nabi yang wajib kita ketahui ada berapa? Ada 25. Itu yang wajib kita ketahui. Nanging jumlah nabi sedaya wonten pinten? Kathah niki pinten? Wonten pinten, Bu? Berapa? 100 selawe. Jumlah nabi itu ada 124.000. 100 selawe. Padane regane cengkeh sak kilo. 124.000 nabi. Dadi Gusti Allah niku ngangkat Kanjeng Nabi jumlahe wonten 124.000 Kanjeng Nabi. Sing diangkat menjadi rasul 313 rasul. Yang wajib kita ketahui yaitu 25. Dari 25 nabi niki apal sedoyo napa mboten? Lem muslimat kok ora apal nabi iki piye? Ayo, apal napa mboten? Saapale pun setunggal Kanjeng Nabi. Kalih, 3, 4, 5, 6, 7. Iso jebus-jebus isa lut. Oh, lek dinyanyekne apal. Berarti lek dinyanyekne ala anak TK, nggih. Ayo coba pakai lagu balonku ada 5. Adam, Idris, Nuh, Soleh, Ibrahim, Ismail, Ishak, dan Yusuf, Ayub, dan
Musa Harun Zulkifli. Ya apa seragam fatayat Musa Harun Zulkifli kok dor iki lho. Nang ndi ana jenenge Nabi Dor iku nang ndi? Musa Harun Zulkifli Dawud. Kok iso Musa Harun Zulkifli Dor. Ya sek neng koncoku sungo kalau nemoni muslimat Musa Harun Zulkifli Dor iki. Ayo ulangi. Musa Harun Zulkifli Sulaiman Ilyas Ilyasa Yunus Zakaria Isa akhirnya nabimu. Nah, lek dilagokaken apal nggih? Atau saged lagu balonku ada lima niku didamel versi gambus sakniki saged? Saged, saged. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Allah. Kayak ngetang-ngete udan. Itu. Jadi jumlah nabi yang wajib kita ketahui itu ada 25. Kita kebagian Kanjeng Nabi sing paling istimewa, Kanjeng Nabi sing paling sempurna lan luar biasa inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad menika pahlawanipun umat Islam saalam donya. Lajeng ning Siska, sakniki tirose muslimat niku pahlawan. Tirose fatayat niku pahlawan. Mula lek panjenengan kepingin dadi pahlawan, pahlawan masa kini yaitu orang yang mau berbuat baik dan bermanfaat untuk umat. Leres napa mboten? Berarti carane piye? Yo awake dhewe niki monggo dandan-dandan. Soale yuswa tambah dina menika tambah sepuh. Penggawean sing ala ayo padha didohi, ayo padha dihindari, ayo padha didohno bareng-bareng lan monggo belajar sareng-sareng nglakoni kesaenan agar kita semua bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Amin Allahumma. Amin. Manusia yang mau belajar untuk berbuat baik, maka itu adalah namanya santri. Napa Bu? Santri. Ning mosok kula sampun sepuh ngeten iki pantes diarani santri, Bu? Santri itu tidak ada batasan usia. Santri, julukan santri itu tidak hanya untuk orang-orang lulusan pondok pesantren saja. Tapi namanya santri inggih menika tiyang ingkang kersa nglakoni kesaenan lan ngindari jenenge keelekan iku jenenge santri. Ini enggak apa-apa. Masan sistemnya.
Sampun, Bu. Nyapo kok jingkat iki lho. Niki terus ngaose. Nah, nuwun sewu, kula nyuwun ngapunten nggih. Kita yang hadir di sini tempat muslimat fatayat semuanya para tamu undangan yang tujuannya di sini adalah thalabul ilmi, menuntut ilmu, maka namanya adalah santri. Santri itu terdiri dari berapa huruf hijaiyah? Halo? Santri niku ada berapa huruf hijaiyah? Ada 5. Napa mawon? Sing pertama huruf sin. Sing nomor kalih? Nomor kalih? Nun. Nomor 3? Ta. Nomor 4? Ro. Nomor 5? Ya. Santri sin nun ta ro ya. Panjenengan sudah tidak asing lagi dengan kata santri. Napa panjenengan sampun pirsa napa maknane santri niku? Sampun napa dereng? Nuwun sewu. Sin itu berasal dari kalimat napa? Salikun ilal akhirah. Napa, Bu? Karo kademen. Salikun ilal akhirah. Napa maknane salikun ilal akhirah? Santri harus menuju pada jalan akhirat. Seperti yang kita lakukan pada siang hari ini, kita semuanya berbondong-bondong ke sini tempat, namung setunggal mengharap ridho Allah. Kersane selamat donya dumugi akhirat. Jadi santri itu sangat erat kaitannya dengan pahlawan. Nggih. Halo. Niki menawi tasik ribet kula istirahat riyen ngajine. Sami kebocorane kok, masih kula nggih kebocoran. Ndak apa-apa. Santri itu sangat erat kaitannya dengan pahlawan. Salikun ilal akhirah. Seperti kita semuanya yang hadir di sini tempat, semuanya hanya mengharap ridho, mengharap syafaatnya Rasul. Kepingin oleh selamat dunia akhirat. Panjenengan semua yang hadir di sini dinamakan muslimat, dinamakan fatayat, dinamakan santri, juga dinamakan pahlawan. Nuwun sewu. Pahlawan. Pahlawan menika tidak mengenal lelah. Mari kita tiru semangatnya para pahlawan. Zaman rumiyin sing diarani pahlawan. Halo. Nggih, Pun. Ndak apa-apa sambil berdiri ndak apa-apa. Nggih, saken pancene mangke lek lungguh kan ya malih jemek kabeh nang jero-jero bareng. Lah iya. Mangke mulih mendak ngompol. Lanjut. Tidak apa-apa, memang hujan ini yang kita tunggu-tunggu dari beberapa bulan yang lalu. Mudah-mudahan hujan ini menjadi hujan yang penuh rahmat. Pak, Bu, nuwun sewu. Pahlawan menika semangatnya luar biasa. Kados jenengan sak menika. Senajan udan panas tapi tetap semangat. Semangat nama badan. Mana semangatnya muslimat? Mana semangatnya fatayat? Ngono lho. Dadi masih yo kemloh kabeh semangat. Allah. Jangan nuwun sewu. Kalau rumian pahlawan zaman dulu, yah lemah atasane udan ngene ae apa? Nggih ta? Zaman
direwangi udan tangis, direwangi tangis getih. Lama udan kaya ngene. Nggih ta? Udan kaya ngene pengajian mulai ada. Dudu pahlawan. Nggih ta? Dikai udan kaya ngene kok kotor. Dudu pahlawan. Dikai udan kaya ngene mlaku ibecek, dudu pahlawan. Nggih napa mboten? Lah wong jenenge pahlawan niku masih yo nuwun sewu. Gubrat endut, gubrat tai, gubrat sembarang, tetap semangat. Awake dhewe iki lek mek gubrat kaya ngene. Nggih ta? Are kancane yu rada rene kotor. Becek. Lah gak apa-apa yu mek titik kuman. Gilani. Allah, pramila salikun ilal akhirah iki ayo padha digawe sing temenanan. Bene apa bene awake dhewe iki bisa dadi menungso sing slamet donya akhirat. Pahlawan Kanjeng Nabi Muhammad ora mandang udan, ora mandang panas. Nggih to? Beliau kalau berdakwah masya udan masya panas tetap diterjang. Kersane nopo? Kersane para kula kalian panjenengan sedaya menika umate dados umat sing semangat bela agamane Gusti. Gusti Allah. Mula Bapak Ibu nuwun sewu. Dadi pahlawan, dadi muslimat, dadi fatayat, ayo sing semangat. Teruse awake dhewe padha golek ridane Gusti Allah tur golek syafaate Rasulullah. Kados ngaten iki aja pedhot-pedhot ten lebete ati karo zikir nang Gusti Allah tur dikathah-kathahne mau selawat ben awake dhewe iki padha oleh pitulunge Kanjeng Nabi Muhammad. Jujur kemawon nuwun sewu. Fatayat muslimat menawi tendalem menika mau selawat napa mboten? Jujur nggih? Jujur. Mau selawat sedinten sedalu ping pinten? Ping gangsal ya apa sih? Lah iya, le semaur ning arep dhewe gek biantar dhewe. Mau selawat sedinten sedalu ping pinten? Gangsal. Ana sing maca selawat sedina sewengi ping 1000, ana sing ben mari sembayang ping 33. Ana sing ben mari sembayang ping 100. Ana sing ngasih ora kekitung. Yo akeh sing ora maca selawat babar. Kinten-kinten sing maos kalih sing mboten kadahan sing pundi? Sing mboten maos selawat menika kinten-kinten repot napa? HP-an. Repot HP-an nganti ora maca selawat. Repot kutil nganti ora maca selawat. Nggih ta? Scroll-scroll titik oleh telung dino tok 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 paket iku oleh-oleh. Tapi lek maca selawat ning alam donya oleh pitulung, ning akhirat oleh pitulung. Termasuk cinta kepada pahlawane orang Islam inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Solawat kathah maceme. Ana sing jenenge solawat nariyah, ana sing jenenge solawat fatih, ana sing jenenge solawat tibil kulub, ana sing jenenge solawat jibril, ana sing jenenge solawat dongkrak. Banyak sekali macamnya solawat. Solawat nariyah apa lho mboten? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yu, lek ana wong tiba, innalillahi. Wong isane fatayat ana wong tiba, atuh. Lali aku iki lek ning kene pancaku semua lali. Lali. Ancene ya rada beda karo gundang legi ancene. Oh, temenan gundang legi iki paribasan ana lampu mati ngono innalillah. Lah nek kene kan lho. Lampu murup ana gundang legi. Lah. Pancaku semua lah. Lek gundang legi lampu murup alhamdulillah. Ngono. Lek ana para alim ulama liwat ngono gundang legi. Masya Allah. Pancaku sumat. Ha. Allah, selawat nariyah hafal lambeden. Jabi.
Tapi sedaya maca selawat nariah. Ayo coba. Allahumma wasallim ala. Loh. Heh, iku dudu selawat nariah sampai gara-gara ngwasno sikile Pak Banser nganti keliru kabeh. Ayo diurangi selawat nariah, monggo. Masalli kamilatan tamman ala sayyidina. Tanhallu wa tanfariju wa tuqadha wa tunalu wa husnul wa yustasqal biwajhihil wa'ala wa sahbihi lamhatin wa nafasin bi'adadin. Nik mau namine napa? Selawat nariyah. Wonten malih sing namine selawat tibil qulub. Ana sing jenenge selawat dongkrak. Selawat dongkrak itu singkat padat jelas. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek iku ae ora diwaca jenenge kebangetan. Buanter bareng keliru. Lek iku ora diwaca jenenge kebacut. Lah panjenengan deloki kok mula nuwun sewu, jarane pahlawan kepingin derek tindak lampahe Kanjeng Nabi Muhammad. Ya kuwi lek kepingin derek tindak lampahe Kanjeng Nabi Muhammad, wujudkan cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad ingkang saestu, perbanyak membaca selawat Nabi. Bene awake dhewe oleh pitulunge Kanjeng Nabi. Sakjane lho nuwun sewu panjenengan kados ngaten iki ya pun pirsa, kiai pundi-pundi nggih sampun rangne jelasne. Ning sing tak gawe gumun iki nyapa kadang kok ora dilakon. Hah? Lali. Lakuwi. Mula nuwun sewu, nyang pengajian iki aja mung gawe guyonan tok, tapi panjenengan rawuh datang pengaosan menika dilebokne teko kuping tengen mari ngono dienggokne nang jerone ati. Diniati teko omah bismillah thalabul ilmi. Lah lek panjenengan mung melok manut grubyo kancane ngalor melok ngalor, kancane ngidul melok ngidul ya kuwi mung mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Ngeten iki ngaos sareng-sareng senajan udan-udan muga-muga ilmune manfaat kagem kita sedaya. Diparingi lirik solawatan model Jowan kersane mboten adem nemen-nemen mas. Siang niki sing tak anti solawatan marang Kanjeng Nabi. Ngadep bareng dadi siji mireng kedawuhe para yai dielingke lan digatekke mumpung durung katon burine yang ngene iki lho muslimat saiki ngerti ciwal-ciwal bareng ya. Ayo mas.
sing tak ati. Solawat tak marang Kanjeng Nabi. Ngadeg bareng dadi siji. Mirengke dawuhe para yai. Dielingke lan dikateke. Mumpung durung genten murine ngeyel aja mangkel yen kepatok pipimu mesti tak ciwal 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 lala ciwal aja lali ngajine salate sodakoe lan selawate wong urip aja sembrono tansah eling uga waspada ya saiki le jenenge anak mbok nyai dikiyu-kiyui ya saiki. Terus napa mbenten? Ajanzane kabeh kinatur marang Gusti bakal mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kula kalian panjenengan sedaya sak mangke harus bisa menjadi pahlawan generasi penerus perjuangan ulama, generasi penerus perjuangan bangsa ingkang sae. Siapa yang dicontoh? Pertama yang dicontoh adalah Rasulullah. Kemudian yang dicontoh lagi adalah semangatnya para pejuang-pejuang terdahulu. Nuwun sewu. Zaman pejuang kala rumiyin Bapak Ibu. Zaman pejuang kala rumiyin nuwun sewu piyambakipun semangatnya juga luar biasa. Piyambakipun tidak merasa takut. Demi napa? Demi bela negara kita, negara Republik Indonesia. Padahal nuwun sewu, lek masalah bondo gawe perang, zaman rumiyin Indonesia kalah, ngene apa mboten? Senjatane Indonesia namung napa? Bambu runcing. Tapi karena semangatnya yang luar biasa, alhamdulillah lho Pak, Bu, Indonesia saged dados kados sak menika. Alhamdulillah. Zaman biyen ketika perang pahlawan ngedepi poro-poro penjajahan. Jarene Mbah Kung kula niki lek ngudang kula kalau dinyanyekne pring tumpak tumpuk lho to. Bumbung tali merang, cilik dibaki pok barang gedhe maju. Perang menyang Betawi durung aman podo bali. Bali metu elor manggul bedil isi pelor. Pelor saka Semarang ayo kanca padha berjuang, berjuang krana lila pemuda musuhe londo. Lek biyen pemuda musuhe londo. Lek sakniki pemuda musuhe rondo. Londo padha mati ayo kanca padha bali, bali menyang desa durung teko wis mer. Zaman rumiyin para pejuang gawane bambu runcing. Ngedepi montor teng gede-gede rawati. Nggih napa mboten? Awak gubrat ledok pangapunten sampai corok kasare gubrat tai ora gila. Niku pahlawan kala rumiyin. Awake dhewe lho saiki wis ra gubrat ledok mung sikile tok.
awake dhewe pangapunten cara kasare jaman sakmake ya ora gubrat tai babar blas. Ngono kadang dikon kenyang pengajian kok kon muslimatan dijak berjuang alasane ra karu-karuan. Nggih to? Ayo yu melak muslimatan yu. Aduh. Ya apa ya? Aku kulit kembang dorong sembarang kalir. Aku ya dorong umbah-umbah, dorong nyapu-nyapu, dorong korah-korah. Dorong PPPP. Kali bapaknya arah-arah ini masih budal kabeh. Di omah masih pating cetataran. Lek wong wedok iku podohai. Kulo sak darengnya bidal ten meriki kalau mau. Kulo yosek masak. Aku yosek ngopeni anak. Aku yosek nyapu. Aku yosek lempit-lempit. Aku yosek ngingoni pitik tonggo barang. Nggih napa mboten? Wong wedok iki kabeh padha. Jadi sebenarnya repot itu bukan alasan. Kita bisa melakukan apapun agar kita bisa melakukan apapun asal kita bisa memanage waktu. Nggih ta? Ya apa carane jam 8 iso nyampe lokasi? Ya tangi yo sing rada isu. Nah, nggih napa mboten, Pak? Kalau panjenengan merasa punya tanggung jawab, oh jam sekian saya harus nyampe lokasi. Yo tangine jam setengah loro. Deto. Kandhani kon tangi setengah loro. Ha hu ha hu. Ketara lak ora tau tangi setengah loro. Wis sampean ora tau ngerti tangiku. Aku iki tangine nggih jam piro? 10 apa jam 5? Tangi jam 10 tapi turune jam 6. Niku, kalau saya itu tiap hari tidurnya jam 6 pagi. Meskipun pagi sebenarnya tidur tidak boleh, tapi waktu saya tidur itu bisanya jam segitu. Karena saya tiap hari nyampe rumah itu jam 2:30. Anak saya belum tidur. Anak saya yang kecil itu tidurnya 4:30. Lah kula menisan subuhan jam 6 kula turu, jam 10 kula tangi. 12:30 budal maneh nang pengajian. Mulih diluk kok budal maneh, kok maneh jam 2:30 maneh. Ai sonen jawab mendae dielak nyepuk lho. Kok isone? Ya paribasan duit nyepuk iku lak ya paribasan urip mari ngono ratuku apa-apa, ratuku beras, ratuku apa iki ya nyepuk. Lah nggih to. Uang kuwi sawang sinawang. Apa ya rak dikira aku ngene iki ora butuh mangan. Anakku ya loro. Hah? Lah ya anak ya loro, sijine Joko, sijine ya butuh pempes. Sijine iki ya mlebu PAUD. Mari ngono aku ya duwe wong tuwa, mosok sawangane wong tuwa meger-meger roh anake ngene anak katene mingkem main nang wong tuwa. Ya mendae tangga sing rasane biyo anake dak dipunyai makne dikelalerne. Ya apa ya ra ngono pamane apa cocokku sumpa. Nggih napa mboten? Aku urip ya tetanggoan, jenenge tangga iki ya mesti ana ae repote. Kula nomah wingi mantu. Mari ngono tas ngeroncot. Tan omah klumpukan. Marane oleh rong dina iki sak kampung wong umroh budal 23. Mbok sumpah wallahi, gang griya kula niki wong 23 budal umroh bareng-bareng. Apa ya ra sawangane, aku iki ben dina metu ana tangga katene budal umroh katene meneng ae. Bayangne 23 lha lek sing nyang aku karo bojoku pira? Dorong molene. Apa ya sawangane wong muleh umroh iki kene katene nyang mek katene antul-antul nggawa. Yo elek-elek aku jelas beras karo gula. Nggih napa mboten? Mari ngono tangga sing mburi omah iku ben yo ngono. Sewon-sewon. Kandhani uang kuwi sawang sinawang. Sing ngomong duit nyepuk iki ya
Lah ya, kok ya untungo ben dina Kamis iki aku ora duwe tanggungan mekar. Ya Allah. Niki. Dadi nuwun sewu balik malih. Awake dhewe monggo sami niru perjuangannya para pahlawan. Semangatnya harus kita contoh. Tanggi to? Semangatnya harus kita contoh. Dadi masih udan panas, ayo sing semangat. Aja dadi pahlawan sing tembre. Jangan menjadi generasi penerus perjuangan bangsa sing tembre. Pertama, kudu kuat mental. Kudu kuat batin. Soalnya di mana ada yang namanya perjuangan, di situ pasti ada yang namanya penyinyiran. Itu pasti. Nggih napa mboten? Uang berjuang neng muslimat, Bukhair, Bu Hajah Jum dan Bu Hajah lainnya. Iki ora kepenaan. Ngurusi umat ngalor ngidul ngetan ngulon. Nggih, lungguh mboten napa-napa. Monggo. Nggih. Monggo kalih bantalan sandale. Mboten nggih, monggo. Mboten kinten digremeti uler mboten. Wong ulure wedi kok. Niku. Bu Khair, Bu Hajah Jum dan lain sebagainya, ini berjuang untuk umat. Mereka nggih ora kepenaan, beliau nggih ora kepenaan, lah nggih ta Bu Hajah. Ngalor ngidul ngetan ngulon ya kesel. Ngono kadang ana wong sing nyawang, yo penak yo dadi pengurus muslimat ngalor ngidul ngetan ngulon mendai duwite. Ora ana bayarane blas. Leres napa mboten? Pengurus muslimat ora ana bayarane blas. Pengurus fatayat ora ana bayarane blas. Ansor Banser Ibnu IPPN ora ana bayarane blas. Sing dibayar iku bunyaine. Nggih ta? Tapi yang namanya berjuang masih dinyinyiri yo tetap semangat. Berkat para pengurus-pengurus muslimat bisa mengumpulkan muslimat sekecamatan saene akeh. Ini karena apa? Karena beliau-beliau mentalnya kuat. Fisiknya juga kuat. Maka saya sampaikan namanya pahlawan di mana ada perjuangan di situ pasti ada penyinyiran. Dan jangan sampai mengurusi sama orang yang menyinyiri. Karena jika panjenengan fokus pada orang yang menyinyiri, panjenengan tidak akan pernah maju. Nggih napa mboten? Neng tukang ceramah napa nggih ngoten sami. Oh, wakeh. Napa kula bingung? Oh, no. I don't care. Saya tidak peduli. And I am fine. Saya baik-baik saja. Awakku tambah lemu. Aku yo tambah ayu. Ini buktinya apa? Saya berjuang, saya tidak mendengarkan penyinyiran. Yo bahu wong ngilokne aku mbok nyai berot. Yo bah ngilok nembok nyai dodol omong. Lah wong yo ajeng pengajian iki sing didol omonge. Lah lek aku teko mek mingkem tak lotes gawe apa? Nggih napa mboten? Lemar panjenengan ngundang kula mek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene tok marina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus gawe apa? Banyak sekali di medsos-medsos sing ngilokne. Oh, iki tah sing tukang dodol omong. Loh, ya mesti. Lah wong aku ngomong ae payu. Nggih napa mboten? Apakah saya harus bingung dengan perkataan mereka? Saya tidak peduli. Lah napa arep ngurusi para netizen-netizen yang seperti itu?
kita tetap harus semangat, berjuang. Semakin dinyengiri, semakin menyala. Caranya bagaimana? Kualitas diperbaiki. Langgih toh? Kualitas diperbaiki. Mengajak jamaah agar semangat-semangat, mereka semangat berjuang di jalan pun Gusti Allah. Mas yo udan panas, ayo podo saya semangat berjuang. Lale awake dhewe saniki mek katene meneng. Mari ngono generasi penerus mosok arepe dadi generasi penerus sing klumbrak-klumbruk koyo tuma sual. Kulo niku ancene paling ora seneng wasne klemar, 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 klemar. Inggih. Aja dadi menungso sing klumbrak-klumbruk koyo tuma sual. Semerep tumane sual. Kaya ngapa? Iku dudu tuma. Oh, wis goyang guyu iku dudu tumane sual iku isine sual. Niku. Dadi sing pertama pahlawan niku nuwun sewu. Pahlawan niku Bapak Ibu termasuk santri juga dikatakan pahlawan salikun ilal akhirah. Santri harus menuju pada jalan akhirat seperti yang kita lakukan pada siang hari ini. Sing nomor kalih nune napa? Naibun anil masyayikh. Sing diarani naibun anil masyayikh itu apa? Santri adalah generasi pengganti para guru. Kita ini adalah generasi pengganti para guru. Atau ulama. Guru digugulan ditiru. Gimana pembahasan? Kula kalian panjenengan sedoyo menjadi santri jelasnya mesti ono gurune. Guru menawi piyambakipun sampun dipundhut kalian Gusti Allah sapa sing ngarepen terus nilai ora santrine. Mula awake dhewe kudu dadi generasi penerus para ulama ingkang sae. Apa yang kita dapat dari para guru ingkang sae monggo dipun terusaken dhateng anak cucu. Kersane dados anak cucu ingkang sae. Sing ala ya ora usah dicontone, sing ala ayo padha diguwak sing adoh bene apa bene slamet donya ngantos dumugi akhirate. Mula dadi pahlawan, dadi santri, ayo padha ngabekti marang guru, guru ingkang taksih wonten terus guru ingkang sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah. Ojo sampai awake dhewe bedak-bedakne guru tur ngarani guru ki mantan guru. Tidak ada yang namanya mantan guru. Guru yang sangat berjasa itu siapa? Guru yang mau mengajari kita mulai dari nol. Alif, ba, ta, ta. Utawa A, B, C, D. Yang saya sayangkan di zaman sekarang, banyak guru-guru seperti itu yang dilupakan. Bahkan sampai tertimbun, dilalek no. Gitu. Anak guru sesek kait muncul, kape podo inje, masya Allah inje. Ngapunten mas, ngapunten. Kecentitan, gih ngapunten. Langgih toh. Padahal tidak pernah mengajari kepada beliau. Tapi kadang begitu guru sing mulai alif fathah, a, ba, doma, tu, tak kasroti. Guru sing lateni teko cilik, ketemu panjenengan mulih ngarit. Ditakoni mek panjenengan tin ngono tok. Takoni karo kancane, sapa iku? Mantan guru biyen sik cilik. Aku jelek kepethuk ngono kok terus tak. Tanpa beliau, nuwun sewu, panjenengan tidak akan bisa mengerti alif ba ta. Nggih napa mboten? Aja nyepelekno Pak Guru Ngatiman, Pak Guru Paimun, Pak Guru Ngatimin, Pak Guru Selaman. Aja nyepelekno. Salamun. Beliau adalah pahlawan panjenengan. Beliau adalah guru panjenengan yang harus tetap dihormati. Mula mulya nolek kepingin ilmune manfaat. Kula niki nelongso temen. Lah ana guru pemaneh guru-guru neng kampung, guru-guru neng langgaran. Meskipun beliau tidak pernah mondok ke pesantren besar, beliau bisanya cuma mengajar ten musola-musola, tapi kadang gak diwongno iku asline hatiku nelongso. Leres napa mboten? Mula nuwun sewu, panjenengan lek kepengin ilmune manfaat, cari guru-guru panjenengan. Muliakan beliau. Paranono, penakno uripe. Insya Allah panjenengan selamat dunia akhirate. Paribasan Pak Guru Ngatiman, panjenengan timbali Ustadz Ngatiman.
Pak Guru salamun, Ustadz salamun. Pak Guru paimen, Ustadz paimen. Ojo sampai diarani mantan guru paimen. Iki lho. Ayo digugulan ditiru. Wonten lirike. Beti marang kiai, dadi ademe ati, yen pingin urip mulya, mula manuta. Sapiro mas? Kaya ora kuat aku saunuku mau, iya. Ora apa-apa, aku kan dudu penyanyi, dadi yo mas ora kuat kan yo ora masalah. Sapiro? Bukti marang kiai. Ya wes saya tak kayak model Suliana. Ayo. Swarga.
tepo uko tempe pena batimu uko tempe pena batimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus Bapak Ibu yang Allah hormati, sak mangke pahlawan sak mangke niku kedah dos pundi, kedah tarikun anil ma'asi. Napa tarikun anil ma'asi? Menika harus mampu menjauhkan diri dari kemaksiatan. Maksiat itu banyak sekali. Contohnya apa? Napa? Judol. Alhamdulillah Indonesia sekarang semakin menyala. Lah nggih to? Banyak para judol-judol sing sampun keringkus nggih napa mboten? Nah, mulo ati-ati para judol-judol tukang-tukang ngeslot barang kuwi. Ana ya an tukang ngeslot. Kok kathah? Sing remen tiyang jaler napa tiyang setri? Jalan apa setri, Pak? Oh, estri. Jare bapake estri. Nganu, Pak, anane tiang setri ngeslot barane kan mergo ketularan tiang jaler, Pak. Okay. Santri harus bisa menjauhi kemaksiatan. Kemaksiatan iki ya kaya termasuk judi online. Wong wedok iki kemaksiatan termasuk napa? Ghibah. Ghibah iki apa? Ghibah iki rasan-rasan. Lho ning kula mboten ngrasani ning tapi kula ngomongaken nyatane pancene kaya ngono paribasan. Kula niki nyeritakno ning lha wong ancane temenanan saumpama. Ngomong berdasarkan fakta, tapi lek sing diomongno keelekan atau kesalahan orang lain, ini namanya ghibah. Lek ora ono nyatane, ini namanya fitnah. Antara ghibah karo fitnah padha to. Sone, gak ono jenenge pembelaan. Lah jenenge koyo ngoten ning nyatane gak iso. Tetep ae dosa. Ning ndi ae panggone dosa. Apa maneh ning pengajian? Ngono kadang pengajian ya sik kok berasan-rasan. Nggih napa mboten? Ndi lalah ono sak kelompokan muslimat teko nggawa pickup. Sing mudun para mak-mak. Sing mudun kaitan teko montor kijang mbak-mbak. Mari ngono langsung ning mburi. Apa? Ya awake dhewe sing mudun ambune lak wangi ya. Mergo sik enom. Delok niku lho. Montor pikep mak-mak sing mudun langsung ambune remason kabeh. Ya masih mambu remason iki ya jar. Lak nggih to. Ngene ku jenenge ghiba. Sitoke maneh sok cantik. Apa kok sikil lo delok napa lotek meletek. Anjane mak-mak iku wis tuwa, anjane ya wis ora gawe hand body. Meletek iku lumrah. Lah ya lumrah se lek sikil meletek niku lak lumrah se timbangane rai sing meletek. Nggih napa mboten? Lah ghibah itu termasuk maksiat. Mula ayo padha dilereni. Ning gak iso ning iso. Asalkan kita mau belajar. Mula dadi muslimat fatayat ngempeto talah, ngempeto. Eh? Direm. Ojo sembarang kalir dilosai. Pak Ribasan panjenengan nerapi rasa-rasa. Al-Fatihah. Roh apa-apa maneh liwat panjenengan. Eh kono kelambine kancane ngelenteng panjenengan kate ngandani kancane. Al-Fatihah. Kuwilo kempet. Aja dadi muslimat sing seneng rasan-rasan. Aja dadi fatayat sing seneng rasan-rasan. Jarene kepengin dadi pahlawan. Pahlawan kok seneng rasan-rasan. Pahlawan ghibah. Dadi jare kepengin dadi santri sing temenanan. Santri kok seneng rasan-rasan. Ya aja. Niku wae lho, ayo padha dadi santri dadi pahlawan ingkang sae, nyontoni sing sae. Dene arepe melakukan kemaksiatan, ayo padha diengkrek. Ngeten iki nuwun sewu Bapak Ibu padha-padha ngilingne. Lah nggih to?
Wong ilang niki berarti sayang, berarti open. Awake dhewe niki lho sak duluran apa malah NO. Kita ini satu keluarga. Lek wong ilang ini kan ya berarti krono mesakne. Maksud awake dhewe kate dadi muslimat merasan-rasan. Oh, apa maneh katene bupatian? Aduh. Siji ngrasani rono. Siji ngrasani rene. Siji ngrasani rono. Siji ngrasani rono. Uwes to. Mingkem. Lek ora seneng stop. Ora seneng stop. Jenengan dhewe ya durung mesti iso. Jajal panjenengan dhewe dikongkon nyalon, mereka kok debat paling ha. Bagaimana Ibu tentang tanggapan panjenengan tentang ini kemakmuran kota Malang? Anu. Lek ono wong debat nguas nang YouTube di salah nodo, kok jawab ngono sewa ya lak ngene ta. Repot, luput. Montalah, lek ora seneng mingkem. Kalau tidak suka lebih baik diam. Jangan menjadi pengompor. Ojo dadi tukang ngompor. Makanya kenapa saya tiap kali pengajian dimanapun, ketika saya dititipi tema oleh salah satu panitia, neng tolong nanti disinggung masalah politik, neng tolong nanti disinggung masalah ini. Mohon maaf, setiap saya ngaji dimanapun, saya tidak pernah mau membahas masalah politik. Karena jamaah niku kathah. Nggih napa mboten? Dan itu bukan ranah saya. Bukan ranah saya. Kulo ngaji ten muslimatan. Kebetulan hari ini tanggal 10 November yang saya sampaikan. Ya tentang hari pahlawan. Kulo ngaji ten muslimatan. Asarane mulutan. Sing tak sampe no, ya mulutan. Paribasan arepe ono pilihan bupatian. Aku dikongkon ning make tolong disampaikan. No. Lebih baik jangan mengundang saya kalau saya disuruh berkampanye. Laras napa mboten? Neng Siska apa pernah ngaji kena prank banyak? Sering. Pengajian, pamflet ditaruh di mana-mana. Pengajian dihadiri oleh Neng Siska demi menghadirkan massa. Undul. Ono Pak calon teko. Aduh. Aku sing metu. Karena apa? Saya tidak mau disangkut-pautkan dengan masalah partai. Lah wong saya saja dilamar oleh salah satu partai, disuluh nyalek, saya tidak mau. Aku angur ngopeni bojoku, anakku karo umatku timbangane ngopeni partai. Nggih napa mboten? Apakah Neng Siska fanatik kepada? Tidak. Saya warga Indonesia, sing saya juga tidak golput, tapi nopo sing diopeni niki lho wong akeh. Orang banyak pilihannya juga beda-beda. Kalau ada yang tanya kepada saya, Neng Siska milih siapa? Itu privasi. Itu rahasia yang tidak harus saya umbar kepada siapapun. Nggih napa mboten? Nah, jadi sekedar menginformasikan kepada panjenengan-panjenengan semua, oh Neng Siska ini dekengane, tidak ada sing dekengi saya. Sing dekengi di belakang saya adalah bojo saya dan keluarga saya. Titik. Nggih. Kadang kula kok rada ya piye ngono paribasan. Aja iku, aja diundang. Iku wonge iku. Ora iso. Aku wonge wong akeh. Tidak ada nuwun sewu. Saya tidak mau diklaim saya orangnya ini. Tidak mau. Bahkan saumpama nuwun sewu duwite panjenengan akeh mbayar aku piro, saya tidak mau. Titik. Kanok komae. Gitu. Nah, bahas malih nuwun sewu. Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Pahlawan awake dhewe harus bisa mampu menjauhi dari kemaksiatan termasuk ghibah utawa rasan maksiatiku akeh wernane termasuk ya kuwi mau ana maneh lek jare wong Jawa iki malimo sering saya sampaikan main maling iki ya kudu sing ati-ati mas ya mek sekedar maling kulupan ati-ati lek ora njaluk iki jenenge ya maling akeh maling tomat ya ana maling lombok ya ana maling sembuan maling bayem ya ana ya akeh kadang ora ana wonge yu tak jek kok dhisik ya ngono
wonge ora ana marung kok lek wonge teko kaet ngomong. Lho ala, kowe lek sempat ngomong. Kadang takoni karo bojone mari njaluk amari nang sapa wonge ora ana nang wite kok Mas ora iso. Iku. Moli mau kudu didoi bene awake dhewe napa slamet donya ngantos dumugi akhirat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki sudah jam 1 kurang seperempat. Nggih, panjenengan sampun kesel sikil nggih sampun kelomoh. Insyaallah kita bertemu lagi di Muslimatan teng pundi Bu Khair? Sumberjo tanggal 22 Desember, nggih. Kita bertemu lagi di Muslimatan tanggal 22 Desember, lokasinya di Sumberjo. Jangan lupa datang lebih awal. Kersane saged diwiwiti lebih awal dan buyare ben ora kawanan. Lek saged dugi jam pinten ning Siska, lek teko lek iso teko jam 5 karo noto kloso. Sing semangat nggih Bu nggih. Nah, monggo acara wonten ing siang menika dipuntutup kalian maosan donga, nyuwun sareng-sareng dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin. Apa yang menjadi hajat baik kita mudah-mudahan dikabulkan kalih Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya pinaringan ilmu ingkang manfaat. Barokah. Anak putune soleh-solehah. Rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar hal barokah. Menawi sampun wekdalih dipun pundhut mugi-mugi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawwil wa shahih wa nawwir wa tsabbit wa ahsin wa wassi' waqti hajatina. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa 'afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ighfir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam tarhamna rabbana hab lana wa dhurriyyatana qurrata waj'alna. Rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'aydan li'aw wa akhirina wa ayatan minka warzuqna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzab. Wa sallallahu 'ala sayyidina subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah.